Aku pernah kok. Oh. Akbar nyerang nih. Nyerang. Prel. Halo. Nyerang gua SE toh. Ya aku rene arep nonton. SE ku tak silih nih kancaku. Sampai Sawang ngecan kok cendek. Alah tak gas ya motor iki kesuwen iki kuau. Bahono ngalane raja tanjakan Indonesia. Gas ae wis kesuwen iki kowe. Hati-hati. Bahaya. Wele sampe nyalip kuwi. Elah. Salah ngitung ngene kowe. Sing hari kedua mulai ini daftaran. Kalah radie. Kalah roca cilik. Iya. Loh, Dek. Boleh. Bocil. Apa sini? Ayo. Bapak. Lah iya bareng ning kene lho, Bapak. Bapak. Ngomong wedi ra kuat ta wedi lek sumpah. Hei, iki ra oleh gara-gara gendek kae mau lho. We'll be right back.
klakson aja lali. Motormu ya? Nomor loro ya motorku. Nomor loro. Pertama nomor siji tur disale mbono. Bingung masih ngedok nih mas, rime belum kape masalahnya. Oke.